Teman-teman sekalian, Kanjeng Nabi Muhammad dawuh, sebaik-baik manusia adalah orang yang bermanfaat bagi manusia. Salah satu hal yang ringan yang bisa kita lakukan dan menjadi amal jariyah yang akan terus-menerus mengalir sampai kita mati, yaitu kita sempatkan diri untuk menanam pohon yang berumur tahunan, karena manfaatnya akan sangat banyak dan luar biasa. Itu menjadi amal jariyah yang terus-menerus mengalir sampai kita mati. Silahkan disimak lebih jelasnya apa yang disampaikan oleh beliau, Romo Kiai Haji Abdul Ghafur. Wa an Jabir radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wah yo ngono banget deh. Wis gak apa-apa. Besok ditakoni malaikat sapa sing banget dhewe kok? Oh iku. Malaikate kene tak persene lontong loro. Saat temene Gusti Rasulullah marro watuknya cekah-cekeh kakean ngoceh. Saat temene Gusti Rasulullah marrobi iku ngliwati sapa Rasulullah bi marang Jabir. Wa kalau Jabir ku ya grisu nandur tanduran sapa Jabir. Sijining dina Kanjeng Nabi mlaku-mlaku kepethuk sahabat Jabir nandur tanduran. Nandur tanduran iku ganjarane gedene setengah mati. Miturut dawuhe Kanjeng Nabi, godhong iku iso maca tasbih. Lah sing duwe ganjarane sapa? Ya sing nandur. Nek cara ilmu alami, godhong iso ngetokno zat asam vitamin. Sampeyan tiap ambekan iki mesti butuh vitamin sing metu teko godhong-godhongan. Pojok Dusun Channel. Jadi tiap narik napas nyedot vitamin, sing nandur wit-witane oleh ganjaran. Katean rungokno lanang-lanang sing seneng nandur wit-witan, yo muga Indonesia iki paru-parune donya. Delok nek gore Jombang wis kentekan banyu saiki. Delok nek Blitar ana sing mek banyu sampai 50 kilo. Pondok saenak-enake banyu sampean entekno bae. Katekan yo wedok-wedok diteni yo. Ciduke aja sing gedhe yo, sing cilik ae cah jek entek-enteki banyu cah kebangetan. Eman-eman saya ketiga lho, aja domane banyu akeh dientek-entekno, lanang padha ae sing iku awas kare ciduke gede-gede. Ciduk cilik ae cah yo. Banyu eman-eman soalnya banyu iki yo. Delok tah bocah sakmene akeh nek adus kabeh, umba-umba kabeh, wudu kabeh. Aja dibuak-buak yo, nek ana mancur dibenekno, iku ganjarane gede. Lah banyu iki sumbere teko wit-witan. Segoro kena sinar matahari, banyune menguap munggah. Ketatap godhonge wit-witan medun dadi sumber nok ngisore. Dadi sumbere sing gede bukan kok teko udan, bukan. Teko dhuwur, iku cara ilmu alami. Contone, ayo nek ana bocah Tuban sampean delok wite cematan. Roh wite cematan, watos wite cematan itu. Tapi kok iso metu sing diarani legen. Sak wit iso ngetokno 10 liter. Iku teko ndi, teko ngisor bukan, teko dhuwur. Dane wit-witane entek sing nampa hawa sing kena sinar matahari teko air laut gak ana sing nampa. Malah kaya ana Arab Saudi gak ana. Oparane iku banyu. Dene sing seneng nandur ya ana omahe, wedok-wedok nandur sing gak mati-mati, ganjarane gede. Jangan dikira nandur iku gak le ganjaran ya, iku padha karo sedekah. Godhonge iso ngetokno vitamin, disedot wong sapirang-pirang. Iki lho Kanjeng Nabi sampai seneng setengah mati
roh sahabat Jabir nandur tanduran. Faqala mongko ngendika sapa Rasulullah, ya Aba Jabir, Pak Jabir, maladhi tangrisu, maladhi ing wit apa cara saiki, wit apa tangrisu nandur sapa sampean? Jabir, sama nandur wit apa? Jabir ditakoni Kanjeng Nabi langsung ngendika, kul ngucap sapa ingsun, wersan ing taneman. Kula nandur niki lho Kanjeng Nabi, kok cara saya nandur wit sawu. Kala ngendika sapa Rasulullah, ala adulu ana ta ora nudono ingsun ka ing sira, ala ghirasi ning atase tanduran khairon kang luwih bagus, min hadza tinimbang ila ghursan. Jabir, nandur wit-witan kuwi apik banget lho, tapi ana maneh waktu no alam dunya nek sama gelem nandur, wah bukan main hebatnya, tapi hasilnya besok nalikane nok swarga. Dadi swarga iku jare Kanjeng Nabi kaya tanah lapang, apik menungso duwe swarga lan duwe neraka. Swarga kaya tanah lapang, kaya lapangan sek kosong umplang-umplang. Lah bangunane, tandurane iku gumantung bacaan-bacaan sampean waktu zaman no alam dunya. Sama nek maca kul huwallahu ahad langsung teko cangkem sampean, ngetokno aura-aura hawa urip sing gak iso ilang sampai miliatan tahun. Iki munggah nembus alam barzah, alam neraka, swarga sampean terus dadi cendela, ludak cendela. Maca kulo maneh dadi lawang, maca kulo maneh dadi kursi. Dadi swarga sampean niku hasil teko bacaan-bacaan. Nek iso sampe ngetokno swara supaya luwih gedhe zaman urip nang alam donya, kesempatan maca zaman nang pondok kaya sampean. Lah nek tanduran swarga iku teko apa? Kanjeng Nabi Muhammad ngendika, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Mau suci subhanallah, keliru. Subhanallah hune dibuak iku sapa iku sing nyetak keliru. Subhanallah bukan subhanallah, yo keliru. Subhanallah ngono ya, hae dibuak. Maha suci Allah, walhamdulillah ta kabeh puji kedue Allah, wala ilaha ora ana pangeran illallah kejaba Allah, wallahu ta'ala Gusti Allah akbaru iku maha besar. Wong sing gelem maca iki jare Kanjeng Nabi, tetap stay tune di Pojok Dusun Channel, jangan kemana-mana, dengarkan sampai selesai. yughrasulaka, yughrasu moko den tandur nolaka kedue sira bikulli wahidatin, saben-saben sepisan, syajaratun apa wit-witan fil jannati ing dalem swarga. Kanjeng Nabi ngendika, nalikane sampean kepengin tandurane nok swarga wapi, misuk hiasane swarga sampean. Tandurane rindang ijo royo-royo sing apik setengah mati. Nandure jaman nok donya iki cah. Lah carane nandur kaya nopo?
ojo leren-leren sampan maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lah kaya ngene-ngene iki cawis diwaca tiap-tiap tahlilan supaya gelem maca dipimpin pimpinan-pimpinane muslimate patayate ansore aja umek ngurusi partai politik gare mlebu neraka. Ayo ngurusi tahlilane bae. Wah lah iki sampean waca nang terus-terusan gak leren-leren ndane yo swarga sampean bisa apike kaya apa. Nah, kesempatan maca ya jaman mondok kaya ngene iki nek iso diwajibno dhewe awake gak usah diperintahno pak gurune wis aku tak wajibno dhewe awakku. Pendina ape maca ping 1000 monggo. Kakean Pak, ping 500 monggo. Kakean ping 100. Kakean ping sedoso. Kakean pisan maksud banget sampai pisan cah kebangetan cah. Iki ganjarane luar biasa. Kanjeng Nabi sing ngendika hadise sahih pisan. Ayo sapa gak iso wedok-wedok iku diwaca yo. Lah sampean maca ngene iki cah. Iku miturut dawuh Kanjeng Nabi. Sing tak sensir sing oleh ganjaran dudu sampean tok. Bapak mbok sampean sing nyangoni sampean mondok oleh komisi ganjarane. Soal bejo temen bapak mbok sampean mondokno sampean terus sampean gelem maca kaya ngene iki bapak mbok sampean oleh komisi ganjarane. Tapi hati-hati lho nek bapak mbok sampean nyekolon anake wedok pisan nok Surabaya nang pacaran pak nembokne oleh kiriman dosa wis duwe entek oleh dosa pisan gak ngerti agama oleh jasa negeri gak ana gunane kok gak dadi pegawai negeri. Iku arane wong kang ketiban ondo. Ya. Winginane cah ana wedok loro tak pendeliki. Lah kenapa tak pendeliki? Lah ngaku terang-terangan nang seneng modele. Pak, yoga kula niku Pak pun gak ada pacar, wedok anake pun gak ada pacar 4 tahun Pak, pun hubungan sae sakniki dipedhot kali pacare. Tak penting apa? Anak sampean sekolah teng pundi? Teng Surabaya, pacaran 4 tahun. Ini kak calone mbok mlebu neraka gak ono ngene iki. Wah anake pacaran 4 tahun kok tambah seneng. Iki mbok-mbokan apa kaya niku? Lambene abang mbok nih, tak pendeliki tak pisoi. Wah anake pacaran 4 tahun kok tambah seneng. Nah tak giring, nah wis didemeni ping pira, diiringi ping pira meneng klekembone. Mbok edan ngono. Wah anake pacaran diiringi pacare kok kesenengan. Ditinggal pacare mbokne melok nangis. Iki mbok edan ngene. Wong di, ayo, wong Gresik. Ayo. Dia orang Gresik, ayo. Oh boy. Dudu Bojonegoro nyang Gresik yo. Karena sudah ana jenenge mun ndak roh sampean. Weh diteni temenan. Pampe yo titeni. Ayo bocah-bocah cek ilmune manfaat yo. Dieling-eling wedok-wedok lanang-lanang nek mulai iku pamitan izin dhisik ring pengurus. Pokoke wong sing mulai gak izin iku ilmune gak manfaat, awas. Nek mulai gak izin. Izin. Asal izin oleh-oleh asal ono alasane. Mosok mulai gak izin mbek tangga kiwa tengene pondok wis tak elingno cambuk iya anake dipondhono aja mbajak 2 wulan ilang loro ya wulan poso sanawiyah nabrak mati wulan Syawal iki wis sitok bocah dagan ayo nabrak mati nah gak ngerti nek muridku ya dikerubut akeh bocah mbajak
cah mosok benulan mati siji. Rata-rata bapak NU Malaysia tukono sepeda motor bajak 2 wulan mati loro lho. Sing tiba pirang-pirang tapi gak mati, sing mati loro, siji sanawiyah, loro SMP. Mosok cah sak 2 wulan kalong loro sing bajak. Wis dipondokno ae lah oleh ganjaran. Eling-eling ya, aja leren-leren maca apa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Gampang ya. Wong khet oleh cah gak apa-apa. Sek bancar-bancare khete gak apa-apa maca iki. Kesempatan waktu khet gak le maca Quran maca iki ae. Assalamualaikum, bertemu lagi dulur-dulur sekalian. Kali ini admin akan mencoba menambah sedikit keterangan apa yang disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Abdul Ghafur, bahwasanya makhluk atau ciptaan Allah itu tidak hanya manusia, tidak hanya hewan, jin, setan, tapi ada saudara kita yang paling tua sebelum manusia, hewan, jin diciptakan oleh Allah, yaitu alam semesta ini, bumi ini. Tanpa alam, tanpa bumi, tanpa tumbuhan, kita tidak akan bisa hidup. Karena apa yang dimakan manusia semua berasal dari saripati bumi. Hari ini secanggih apapun teknologi, bisa membuat nuklir, bisa membuat matahari buatan seperti Cina, tapi teknologi hari ini tidak akan mampu membuat selembar biji sawi atau sebutir pasir. Bahkan bahan baku air mani yang menjadi bahan baku manusia pun berasal dari saripati bumi. Hal yang paling penting lagi adalah apa yang kita hirup setiap hari, yaitu oksigen. Tanpa oksigen pastinya manusia akan mati. Kalau kita tidak makan sehari 2 hari, tidak minum sehari 2 hari, kita bisa bertahan hidup. Tapi tanpa oksigen 5 menit saja maka manusia itu akan mati. Dan oksigen itu berasal dari tumbuh-tumbuhan dan daun-daunan. Maka siapa orangnya yang menanam tanaman yang tahan lama atau berumur tahunan seperti mangga, sawu, mahoni, apalagi yang berumur tahunan, yang besar-besar, pokoknya besar-besar, maka dia termasuk bersedekah. Karena oksigen yang dihasilkan pohon yang kita tanam akan memberi pahala kepada kita sampai pohon itu mati. Jadi jika kita mati dan pohon itu masih hidup, kita akan mendapat kiriman pahala terus menerus. Maka sebelum kita mati, ayo kita sempatkan terlebih dahulu menanam pohon di sekitar pekarangan, di sekitar rumah kita, sebagai bentuk amal jariah kita yang ringan tapi pahalanya akan terus menerus mengalir sampai kita mati. Yang kedua, dulur-dulur, surga itu Kanjeng Nabi mengibaratkan seperti tanah lapang atau tanah kosong. Apa yang kita baca maka akan menjadi bangunan di surga. Jadi surga itu kita yang menentukan hari ini di dunia ini. Semakin banyak kita beribadah, semakin banyak kita berzikir, maka semakin bagus bangunan kita besok di surga. Terima kasih. Semoga bisa memberikan sedikit wawasan dan keterangan untuk panjenengan sedoyo dan semoga bermanfaat. Allah muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.